Mas montore. Ya wilo Delia di challenge demek jam ribu iya gelem dok alalah yo no. Delia kerja, Bos. Pamitnya aku mengkerja. Jamnya Rob ini itu permanen, nggak ada obatnya. Jono mau mulai jam produk. Aduh, Jono gak ngerti ya, Bos, Jono. Halo, Allah diceluk ora semangat ya wis nek ngono ora kudu ndelok jare. Ora semangat piye yang diceluk? Halo cintaku, halo sayangku. Ngono to. Ora semangate. Ndelok ora gerek senengmu. Nek ndelok nganggo sopel apa autan untuk jamin ora gatelen lha lho. Sayangku cinta, halo sayangku. Taek jare. Delia jadi perhatekno duk piye to. Iki wis diperhatekno lho, Bos. Pamit kerja. Kerja Bos, wong iki karo kerja, Bos. Kon eruh taek ora kon. Mosok taek ngawur konangan komen ning Livelia Wedel. Ora apa-apa, Bos, komen ben komen. Aku sama to, komen ben komen. Wong karo kerja. Kesel ora duke mau. Lumayan, Mas. Wis didongakne pucuk Gunung Del. Wis didongakne ning pucuk Gunung Del. Wong iki karo kerja, Bos. Ora apa-apa iki gak nglarang, Bos. Dadi wong iki kerja karo ngrungokno lho hiburan, ngrungokno apa kuwi jenenge? Sewes apa? TWS lho. Kangen itu Del Dukawan. Kalau Del diumbar koyok bidik sih. Terus saya dukaan golek demit ning kuburan ngawur ben padha geger kabeh mosok dukaan taek. Taek Mas Tropong. Oke, apa to Mas Trop? Mau bolongan apa duk sing ditutupi gendeng. Gak ngerti lek Luki dadine mbok apa jaman biyen ngono lho. Punden apa lah ngarane. Lah tambah padu piye to? Padu piye to balon celuk ya disauri lho. Mas Tropong nek ana bibit-bibit padu muncul jadi. Mas Tropong ngene Mas Tropong njuluk dipenet irunge kok. Dila saiki sayang karo kocal wis bosen karo kawan. Ora bos disayang kabeh, Bos. GDRX. Taek jadilah Mas Tropong ngawur, Mas Tropong. Taek gitu Mas Trop. Di tawan guys sayangku cinta meng. Wong wis ra ndelok jare ra kudu ndelok. Cah bagus ngene kok diarani taek cah. Serba salah jare sok ngerti ning di enek dukan enek Delia bosan ra kintil salah neh aswa. Mbasan ra kintil salah neh. Maksudnya piye to, sayang? Ora piye-piye iki ra piye-piye. Kok serba salah bila sinyalane kuwi sapa to ora ya nek sinyalahno. Seru manah-manah sih wae lah manah-manah sik rumasan apa wawa apa piye to. Sing nyuting mau nemu ning ndi kok pas trabas. Sing nyuting mau informan, Bos, informan alalah wi tim IT. Bulane tambah tembus mending ketoke. Duk jelasno duk lah alah. Ban RBT mending golek mesin 5 tab duk Vega. Nyuk apa Jupiter, saya dijamin bandel mesinnya. Masih Mas. Oke netizen kuwi lho duk. Taek tarah taek lho. Tarah taek piye to? Lah iki kon piye lho diceluk ya disauri lho kok kleru neh ya. Kabeh salah bener mung Gusti Allah. Salah ke siji Spidel karena sing ngarani artis cuma si SPY betul. Sesuai kayak taek kok saya taek piye to? Getih iki tim IT jangan sama ratakan. Duk Delia muring-muring iku lho. Muring-muring njel disengok, Bos. Lah mau telepon tak pateni lah kono kerja lho kono omongan karo bose. Tak pateni sik aku. Semua karena milik Allah semata tuh. Kowe reken wong jiji kabeh kenek Del sabar to. Dita sayangku cinta ki.
Wong wi gak oleh nesu-nesu, wong wi nek nesu-nesu marai cepet tuwek wi gak oleh sayang. Ngono. SPYDC wis ilang. SPYDC wi sop sinten Mas Trop? Aku padu gecak ki jere. Mas Duk enek 30.000 tambahan Duk. 30 tambah apa kon tuku jenang apa to Mas? Awas padu gecak. Tukang ngelokne Delia. Oh dulu. Wis tak mau bolak-balik Mas Trop. Sayang nek enek apa-apa wong-wong ngono kuwi diumbar. Maksude nek sing ranggenah-ranggenah ngono kuwi lho. Jadi wis padahal wis njaluk permintaan jare nek iso Delia ndang Bali. Sapa to Mas komen kadang apik kadang elek. Hai dan lain-lain bukan dulu. Oh dan lain-lain. Kleru jawabmu pamit ning aku kerja terus mikire wong-wong paket kerja malah komen ning darpong lah mbok ditakoki wi menungsane chatku ora dibalas aku poyo paham ewuh apa. Nah jadi ngene bos. Angkane tak omong itu mau video call aku, wong kan kerja. Ya wis kerja. Kita kenanot ya. Jadi aku kan meng video call. Terus wonge kerja bos sama omongan karo bose. Telepon tak pateni aku 200 terus aku ora pamit nek lab. Ngono. Lah kan mau kan tak omong to wong kerja bos, terus enek sing komen. Wonge komen-komen, ora apa-apa bos, komen-komen ora apa-apa, aku gak ngarang, komen-komen ben komen. Kan tak omong bolak-balik to. Komen wonge karo iki lho ngrungokno gawe apa? TWS, maksudnya kerja karo ngrungokno gawe TWS, maksud iki ngono. Menungso apa kudu kentil pacare terus. Mucek Fes Lupidel VS Duk. Ngono bos, tak omongi to. Dadi yo wis ben komen kono, komen kene gak apa-apa. Aku ora nglarang, Bos. Wis tak mau bolak-balik to. TWS betul. Kerjanya apa terduk? Resik-resik Mas, tiang ini ku. Kerja nih. Dan kono kan ya butuh hiburan toh bos, jadi ya ben. Mas terbunyi dewe iki jadi. Sambut dengan gawe miduk jadi ala Mas Tropong gawe mie aku mau bar mak Mas Tropong sumpah jadi aku mau melihat trabas sih mak Mbak Rin lawe sambel karo ayam mau karo Mbak Rin goreng no balur yo tapi aku karo ayam lawe mega tak colok gak kamu tak colok satu kegalatin rongnya gak gelem duk jarak pundi Mas dilihat disuntik dukun gak main ada lagi rada gak muduk diibur to yang bendino diibur bos yo mesti gak bendino akhir-akhir ini kan mau repot to lah aku yo repot ya podo yang ngibur nek kono isane istirahat dan jame kono istirahat nenggok kono wis rampung kerja nenggok kene jam 4 nekmat aku keturun nekmat yo jik telepon Pak Dik lah gak lift duk ditunggu bos Pak Dik man mie enak to duk jiwarke tidak mabuk mindoke dua adalah lagi rada gak mood dilek sik bos oh bos dilek sik bos Mas Bayu lemu apa melok trabas duk lah Mas Bayu lemu melok trabas yo gembos langsung co bane cewek nek nesu gampang lurune tuh carane sun bokonge ngawur Mas Tropong nek sun piye oke arep ngebar nih masalah adine yo an ora mburu senengku dhewe apa tau ndang komen recel koyo dhisik to aku komen ping pira bar tak tinggal ngalih aku yo ngerti batesan kok sejublek aku sesuwe wes sayang mbar sayang
kok malah ngetik dua pokok koran iki lho mbok sing bakalan koran apa piye kok. Jun jaduk pi selalu ngancen Baginda nggih. Mas hambamu. Ning markas gak duga arti bos ngebos. Lagi sadar vlog terabas mau makan 3 kali setengah hari Sundel tadi alalah ngawur Mas Tropong sundel ning kene. Gak oleh Mas Tropong. Oke sayang. Oke sayang, wis tinggal golek liya gampangane alalah. Golek liya iki mbok padane golek entung ya bos menak ngalih nggon langsung oleh ngawur Aja ceketan LDR. LDR mung akeh cobane. Kowe barang kudune jawabmu ora ngono malah giring netizen pamit kerja jebule komen ning live liya taek lho. Kok tek piye wis tak omongi lha pamitmu kerja. Lah kowe ngomongan apa ora? Wong wis tak omongi. Lah kok malah nyalahno wong. Delia kerja bos, main kerja. Kerja kok iso komen. Iya komen. Main kerja karo ngrungokno nganggo TWS. Lah kok malah nyalahno wong maksudmu piye? Wis tak omongi ngono. Wong sing lakoni wong liya sing ngatur tenang toh, bos. Perang Indonesia PS Inggris. Sing sabar del golek gak dukan jaman saiki 1001. Arak dik, del sugak jare. Wong kok ngawur wong wis tak omongi. Ben tau komen ben komen. Wong nek kono kerja butuh hiburan, Bos. Kalem ya. Gamye, Mas Trop tanggung jawab ala lesu. Duk klarifikasi kok klarifikasi piye Mas Trop? Lah wis bener to wis diomongi. Ngono lho. Jek kleru terus lho panggone kok kleru. Ya ora apa-apa bos panggone kleru. Lah piye to Mas Tropong? Wes makan sayang. Nama anduk jerendang budal araska info. Gak araska-araskaan. Grene kita papat jere. Duk aku wis nggawa kue trambule ya sik apa rek. Tempo tinggi kayak eduk info goreng sego. Masuk goreng sego bos, aku ciwareke. Lah Mas Tropong mingguyu, Mas Tropong wi. Aku laki-laki nanti senggol tambane mie ayam. Lah sing nyenggol kuwi sapa ta wong renek sing nyenggol. Kok iso ngawur Sak botol geng, arake geng. Kameramen kuwi lho. Kok mie ayam? Mie ayam pengen mie ayam ditumbas to, Mak. Apa masak di mie ayam? Goreng sego ketek siji jare bah pokoke mie ayam yo, nang tuku mie ayam. Duweke jek dhewe sar piring ya gak biasane. Duweke kok sar piring lho. Aku guyu bayangno Delia yang imut lagi ngetik karo mayah-mayah. Ngetik karo mayah-mayah Mas Trop. Wis ame ble-ble wong iki gak oleh nesunan. Wong nek nesunan iki gampang cepet tuwek. Njaluk mie ayam. Ya rasa nesu wae lah. Sing nesu sapa to? Kok wong ki ra tau nesu. Aku ki malah nuruti karepmu. Karepmu piye wae aku ki malah manut. Ndang balik ngurusi kocel del. Tumbaske marimun tutup apa jamene? Yang ini tambahnya gampang ngono kok. Lah tambahnya mie ayam karo kerupuk, bos. Kerupuknya 2 pokoknya nek cekelane. Sesuk nek pulang ora trimo disenggol tapi ya disentak ndangak-ndangak ya dijare. Taek lho. Taek piye neh, kleru neh to. Wong lho kon piye? Lah wis ora nesu lho. Mie ayam tuku ndang tuku. Kon piye to? Ini ayam liduk. Malah ra kondisi tukokno ning Marimun tutup, Bos. Jangan marah-marah, Mbak. Tadi didoakan di atas gunung sehat selalu dicepat pulang lo. Siap. Duk Jono nggone markas kasih perang menit kuwi. Tebe Mas nek griyane Jono. Kaya sekitaran ya nek nyantai 1 jam.
ning kene ngoleh mangan ning teleponnya. Ora lah sing mring-mring ki sapa to? Mangan dah mangan to. Satu arak iki sih. Arak arak-arakan, Bos. Iki istirahat iki nggo. Karena besok ada kegiatan nih, nanti diikuti ya. Jono daerah pendalaman Mokoko, pedalaman Mokoko betul. Jadi daerah Jono wi ada, Bos. Jadi misal yo kayak ngene lho. Iki Kampung Jono to. Iki arek ning Bojonegoro rada adoh, arek ning kok Kenarjo ya rada adoh, arek ning Tapura, ngono. Oh jarak terus du gak apik. Morgan yo betul Bos, gak umbiar-arakan. Wis dilanjut bae, aku arep ngebar nih lupi PS King sik, malah aku tukaran ro kowe. Yo, sing tukaran sapa to? Lah wong aku ora roh piye-piye malah mbok jak koyo ngono lho. Omong LDR wis ketemu nek nglampok. Ratimo nyate duk ngeronan ngremet pol. Ju Solo siap meluncur. Aku duwe soju. Sakdus iki duk ayo ndang-ndang apa love you. Tuh. Melu geger malah apik. Ora geger Bos apa sing geger? Tuh. Top tuh to Bos. Mahiran tahun piro duk? Lahiran. Kula lahiran tahun gajah Mas. Tukaran cincin, terus Mas Trop lo tukaran cincin lo. Mas Trop. Tukaran cincinnya nek wektune Mas Trop. Mlayu more. To Suyanto apa piye? To Suyanto. Lho, lah kuwi lo mau lo tau ngoten. Game over. Aku moro penonton 200 mbak sing geger malih 500 teras karat wong-wong we malah seneng wong padu. Wong-wong malah seneng we nek aku padu piye to, Bos? Kowe gak oleh Bos, kok sak aku padu we malah seneng. Kok wong endi we. Kok mbok padakno apa ae. Lah masane kene iki po anu apa piye kok iso. Kok Mas Tropong barang we. Nek wong padu malah ora dianu, digongi tok. Wah, tak bujat tenan wengko. Wah, iki lho ora piye-piye, melu nek dipadoni. Pokoke malah gur ngagongi tok. Malah gur nyenggaki. Lah rumasane pebalap doro apa piye disenggaki ya. Kok dhewe ae wong kok. Mas Trop. Yo lho. Wong kok seneng men aku padu bedoan. Padumu semangat, lah padumu semangat, lah aku tak bacokan tenan ki wis gak dibel. Kowe seneng Bos, aku sing seneng Bos nek padu terus. Aku sesek kuru to, lek bukan padu terus. Booking kemana Duk? Ketemu pas tagan Duk, wis tak gakno ciuki. Tak nanti telepon Duk. Enak arak iki. Netizen juga yang huru hara. Kok iso ala lagi guyu neh, ya ngono tak geruduk terpal tenan ki kok. Mas Trop, wong lho, terada suka keributan del ngomong ki. Ngomong kok ngawur ya. Ganti tema Bos, ganti tema malah kemukan padu terus. Kingko aku wis turu bantalan gobes ora dibel. Kelahiran tahun 2008 apa 2009. Lah kok nembe Mas. Tasih alit Kok enek wong padu ora malah diwe solusi ora nek Mas Tropong malah gertik sanggak terus. Ning kono padu ning kok kene padu hari padu sedunia iki jere padu kuwi kuru kono kuru cocok malah tahun gajah sukaan wi. Dibel ben apa jelek jip nggih. Wong kok dhewe. Wong Jawa Tengah wis siak kene lah wong Jawa Tengah wis keruduk terpal kono. Wong Jawa Tengah wis lah seru ki masane kok asu di aru-aru apa kok seru. Wong kok dhewe ya. Iki masalah getih Mas Tropong lah kok malah oh, ya pijiti tenan. Kok iso 17 mancik. Padu malah apik kok alah. Iki hari Kartini Duk ora hari padu betul, tidak seru, tidak ada keributan. Alalah keributan iki masane ndelok orkes piye Bos. Ndelok di bel polsek ae jere. Ngambur ya. Dukan trabas. Duging dia jam pinten nggih Dek wau. Dia ngapunten mboten ningali jam ya Mas. Delia kemana Dik Duk kok enggak pernah kelihatan di konten alalah kok.
Wis ndang bahas mancing apa ngedrak ana wong wedok ora Jawa. Lalah wong wedok ndang kono apa genamu rasa melok-melok wong lanang sok. Iki wong lanang-lanang tok ge. Iki nggone hobine wong lanang. Wong wedok iki gak ero ndang kono lho apa gaene. Kok omong kok. Duk Mak Saripah apa wis turu? Dereng. Mak Saripah. Mas hambamu. Oh, beliau dereng. Padu adalah semat kita, membahas mantan Milo, Duk Delia Ben Jawa. Gak dia mantan bos aku gak mate ya dolan-dolan ngono tok. Jawa apa ya Duk wong wedok. Lah wong wedok ora Jawa, Jawane wong wedok nek gurdik wae anu tok lho bos. Seblak kuwi lho. SKC teralap-alap. Oke, Dukan ra duwe mantan, duwene mantan. Aku yo krese. Maksudnya piye to? Dukan ra duwe mantan. Duwe mantan aku yo krese. Maksudnya krese piye? Dukan ra duwe mantan, duwe mantan aku yo krese. Krese. Ora krese jadi. Jadi Gembeng sampean tahu gandol sapi, terus entek 50.000. Mas entah pernah andok baso karo es degan. Iya bos, jadi aku ke mbiyen tak ceritanya alalah malah dek muduke mbok gone nggo alon-alon, pokoke anggere sandal slop ke. Wes rambut rada klimis saithik pometan, lah minyake wangi kuwi. Jis wong edok ya wis kentil bos, pama gelem ngrentengi ya akeh. Tapi kan tidak jiwaku to maksudnya. Aku mbiyen ki mau metu-metu tok, maksudnya cecetan tok bos. Cecetan guyon-guyon ngono kuwi, tapi ora ngantek macar. Apa pengen metu ya metu. Ngono tok. Karena aku wonge ndelok anune sik. Latar-latare anjay ya lah kok anjay to. Malikin lho. Sumpah ya, kok ora percaya. Kediri Adit oke siap. Ono bos, mantan pacar terakhir ya bakal Delia selanjutnya jadi bojo amin. Anggak nemen romblek lho. Wo lho tenan. Lek gedhe iki jan gak Jawa, gur menang rambut tok sing nyongkop lho tak kusir tenan weng kok aku jan gregeten. Anda geger kami seger, lah seger itu masane kok SOYN padahal wong ngetril nggawa rene. Jadi mau dolan-dolan tok bos ya mangan tok baru ya mulai. Ngono. Pembelaan diri metu ning Oyo ya Duk ora bos. Lah wis metu ping pira Duk apane sumpah jare. Ada ra sumpah ginyo. Ngono. Bukeng iki Duk mboten ngertos Mas bukeng kula. Gampangane lho bos sampean biyen mati sekolah we kan kenalan kan ado-ado to. Aku sekolah kelas 1 SMP alah wes. Kok pomo gelem ngrentenge lah swidak ya iso. Gampangane wis cara mono lho bos. Lah sing duwe panter iku sapa? Sing duwe panter sapa? Perman mampir hotel ya Duk. Mboten Mas. Lah wong cilik mampir hotel piye? Mboten. Aku turu hotel pertama dikaitian Mbak Vina ning Bali bos. Pertama karo anggun karo wong-wong. Beli di Bang Tiger gak iso nguntir banyu jare kan ngepol ngiri. Bos tak polne panas. Wis tak terusno. Tak kira banyune panas terus batinku wong-wong kok. Angger kan wis bengi to. Wis bengi adus ngono kae. Bang Tiger wong-wong ngono angger metu kok kemedul kuwi lho bos. Oh banyune anget berarti ngono. Lah pas aku tak poler tak pencet. Tak kira banyune ya anget tok. Tibake metu malah dadi ingkung lho, pucet aku. Mantanmu sing perawat kene ning dialalah. Gak di mantan bos, mampir hotel ya Mas wong loro bayar urunan. Tragedi kanthi mani. Ngono bos, gampangane kuwi lho. Nggo Kediri kene Duk. Pedamu gawe trapas alalah. Siap bos ya. Nek wis beli sepeda. Mlonyoh bos dingkung bos. Vloge ya diisi lho momen akeh karek ngrekam kok angel mentok bos. Mas oke lek jancuk jancok. Oke siap hadir Buduk oke air langga. Siap air langgaku. Hadir. Mlonyoh tenan. Ngono.
Wong Jawa Tengah ra metu to, les ayam. Tapi kan nek gegeran alah kono guyu neh. Karo rokok el abol. Mesinmu gawe rimepan tok itu penak. Garap ukur-ukur. Ini Mas niki beli iki golek sepeda elek-elekan sik bos engko ya dicicil sik lah sementara ban-ban sik apa nenek. Lejan mau orang ngerti ana duk nek montore tak nggo trabas gak ngerti lek gedean iki dadi motor iki kan 1 minggu. Bane bocor gak tak ganti aku ya nek ndi rezeki engko diganti pisan kan sing mburi karo sing ngarep kan halus aku ngono. Lah terus dilalah arek trabas. Trabas yo bos itu kebananya bos, bareng tak nggone bos aku muni ngono. Iya, kayak muni ngono bos e. Kira tanggo kuwi. Nah, ngenanku arep tak ganti kabeh bos karena salus-salus. Lek peda poduk tak info. Mboten ngertos Mas, engko cobi rundingan riyen kali rencang-rencang ya sing murah-murah lho Mas, sing bodong-bodong lho Mas, damel alalah nggone ngalas lho Mas, gak usah apik-apik. Mau sepiane ora usah dilepas ben anti kalah. Sepian gak iso gak dicepoti rumasan park ning pasar gitu bos. Kediri Andingi Wijaya omahku dadi kru. Oke siap. Andingi Wijaya.